sing digawa ogoh. Ogoh iku budayane sapa? Sama ngerti ogoh. Napa gak ya oleh mewon niku lho lucu ngoten lho. Mosok wong tebiran gawa ogoh. Ono meneh yo sekopak nih. Gawa leang wis kopake lho. Nggih. Kok leran-leran mari takbiran setate omah takbir keliling sing digawa leang lho ndek kapan kobre takbiran itu sok kapan mulai niki mboten bicara tentang oleh orane lho nggih nggih bicara tentang fungsi lho potongannya kok lucu kan ngoten nggih lucu mbon asane ngeten najano nggih najano ana keterangan aurate wong lanang niku dhuwur dengkul ngisor udel berarti otomatis angger nutupi dengkul nutupi udel wis nutupi aurat ngaten nggih saniki nalika akhire ana wong tebir wong takbir nek masjid iki oleh lah nalika takbir ning dalan oleh mboten oleh karena napa kenyataane ana sinten wau tukang tenun sing takbiran turut dalan takbiran nek pasar kan ngaten berarti uliya dipadakno karo wong sing takbiran teng kene masjid kira-kira nek wong takbiran ning masjid ana sing singkletan ngoten lho ya ora ana ora ana lah mulane iki kados ngoten niku yo nganggo pantos ya nek takbiran yo gawanane yo dadi rada gaya sithik umpamane kuat tuku unta kuat tuku unta engko dibaca kaya wong haji ngoten suwanger iki seolah-olah kita niku berangkat haji diiring tah cilik-cilik berang ngoten suwanger haji nggih ning niku napa mari ora gaya nek ngoten niku ora gaya jadi takbiran asal suarane banter kena dengan tujuan syiar wong syiar ben daleh nek wong Islam niku ora miskin ngoten wong potongane warawalan cerita Abdullah bin Mas'ud sapa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa jeneng Nabi innallaha ta'ala sunallahu ta'ala qad ikhtara iku teman-teman milih sapa Allah minal ayyami saking biro-biro dina arbaatan ing papat wa minasyhuri lan saking biro-biro bulan arbaatan ing papat wa minan nisa'i lan saking biro-biro wadon arbaatan ing papat wa arbaatun utawi papat yasbikuna kang dinyini apa arba'a ila jannati marang swarga warbatun utawi kang papat istakot ikut bronto ilahi marang arba apa al jannatu swarga amal ayamu anapun ta'i bro-bro dino wawal wa mongko utawi kawitane ayam yaumul jumati ikut dino jum'ah fiha ikut teping dalem dino jum'ah saatun ta'i mongso layu afiku kang ora nocoki ya ing satu abdun kesopo abdun kawula muslimun kang Islam yas'alu kang nyuwun sapa abad Allah taala ing Allah taala sayan ing suwi-wiji min amrit dunya bayane perkarane dunya wal akhirat lan perkara akhirat illa atahu Allah ing maringi ing abad sapa Allah Gusti Allah iyahu ing syai wasani utahe kang kaping pindho utahe kang kaping loro ya mu'arafah ta iku dina Arafah faida kana mongko tatkala tinemu yaum Arafah apa dina Arafah yubahi
monggo nuduhake sapa mubahi monggo nuduhake kaagungane sapa Allah taala Gusti Allah taala malaikatahu ing malaikate Allah Fayaqulu monggo dawuh sapa Allah ya malaikati malaikat ingsun unduru ningalono sira kabeh ila ibadi marang biro-biro kawula ingsun jauh kang padha teka sapa ibadi syatan hale dawul-dawul rambute wabaron terbleduken awake qad anfaku teman-teman wis nanjaake sapa ibadi al amwala ing biro-biro bondo wa ta'abulan padha mayake sapa ibadi al abdana ing biro-biro awak ishadu neksenana sura inni istune ingsun qad ghafartu iku teman-teman ngapura ingsun lahum marang ibadi wasali sutai kang kaping 4 yaumun nahri iku dina nahr wa idza kana moko tetkalane tinemu apa yauman nahri apa yaumun nahri dina nahr wa qarraban padha korban sapa abdu kawula kurbanahu kelawan kurbane kawula fa awwalu qatratin monggo utawi kawitane tetese geteh qatarat iku netes apa tetesan geteh minal kurbani sanging kurban takunu iku ana apa awal qatrah kafaratan iku dadi kifarah likulli dan bin marang saben-saben dosa amila kang lakoni ing dan bun sapa abdu kawula warab utai kang kaping 4 yaumul fitri iku dina yaumul fitrah faida samu mukatikane padha poso sapa muslimin syahr ramadan ing dalem bulan ramadan wa kharajulan padha metu sapa muslimin laibi idihim marang riyayane muslimin yaqulu monggo dawuh sapa Allah Gusti Allah tabaraka wa taala li malaikati marang malaikate Allah inna kulla amilin stuni saben-saben wong kang ngamal yadlubu iku nutur sapa kullu amil ajrawi ing opahe kullu amil wa ibadi ta ibro kawula sing somu iku padha poso sapa ibadi syarom ing dalem mulane ibadi wa kharaju lan padha metu sapa ibadi menehi dim krana riyayane ibadi yatlubuna hale padha numrih sapa ibadi ajraum ing opahe ibadi usyahidu naksake ingsun kum ing sira kabeh ani ingstune ingsun qad ghafartu iku teman-teman ngapura ingsun lahum marang ibadi wa yunadi lan ngundangake sapa al munadi wong kang ngundang-undang ya umat Muhammadin umat Muhammad irji'u bal yusra kabeh faqad badaltu monggon teman-teman ganti ingsun sayyi'atikum ing laku ala nira kabeh diganti hasanatin ing pira-pira kebagusan Ibnu Mas'ud cerita hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat saking sahabat Ibnu Mas'ud Allah taala iku milih papat saking dino lan papat saking wong wadon lan papat sing disiki mlebu swarga lan papat kang dibrantani dening swarga papat sing pertama wadon papat sing disiki mlebu swarga sampean bayangno mawon sampeyan iki bojone nek poso ngoten nggih poso niku bojone kula jenengan jam 3 wis tangi nya apa jod nyayur potongane kaya gelem-gelem pakani sambel ora ana sayure ya emoh rek gaya yo nyambel barang ning nyayur yo mbah napa nggih wis pokoke nok lah sampean tangi-tangi lho Pak waya Pak setengah papat dosa
Sahur sampean kriye-kriye wuduhe ya ora paling-paling ya kemupyuk-kupyuk terus sarapan karek notol terus sih orang aku kebangetan sampean mana yang pandel lah sampean didisi wong wedok-wedok nak swarga sama aja pede aja pede wong wedok niku ngamale gedhe ngoten niku mulane sampean didisi yo kudu trimo terus lan papat saking wong wadon lan papat kang disiki mlebu swarga lan papat sing dibrantani dening swarga dina papat yaiku siji dina Jumat ing dina Jumat iku ana mangsa kang sapa wae kawula mesti nyuwun apa wae sing nyenengke awake ana ing donya ana ing donya utawa ana ing akhirat tepat ana ing mangsa iku mesti diparingi apa sing disuwun yakin nggih yakin betul sampeyan ora yakin ya ora dituruti wong sampeyan dhewe ra yakin soalé wong njaluk ini wong donga kudu bijasmil kalbi antep ing ati ora mantep lah ya ora bakal aja nek lagi maca istighfar ping telu ping 1000 nek sampeyan ora mantep gak yakin gak hasil gak hasil luwe donga niku ora bakal hasil nalika ana keharaman gak dionekno gak wani muni krana apa gak payu ngonek muni-muni gak payu dadi undangan ngaji akhir rawani muni repot engko mbane diuneni ibu-ibu aku nek muni ayo wastu ora mandi ya sing ngoten iki nggih sing nomor 2 dina Arafah yen wis teka dina Arafah Allah taala nuduhake kaagungane marang malaikat Allah dawuhe malaikat ingsun sira tingalono marang kawula ingsun iku kawula ingsun padha teka dawuh rambuté bleduken awake wis padha ngetokake bondo lan mewehake awake mayahake awake wong kaji bayangno nggih payah panase ra karuan sira kabeh supaya padha nyekseni dawuh Gusti Allah maring para malaikat ingsun iku wis ngapura para kawula ingsun iku nah sing nomor 3 dina nahr dina kurban yen dina tekon yen dina nahr teko lan kawula padha kurban iku tumetes getih kang kawitan saking kurban dadi kifarat dadi tebusan marang saben-saben dosa sing dilakoni dening kawula mulane tumetese nggih getih sembelian kurban niku sinumriye kudune pantese nggih tenggene daleme jenengan dhewe nggih ben ora dadi lemah sangat wis tau jan wis tau rong kober bareng gedhet apa rong tegel wis duwe duit ning durung tegel apa tegel ngetokno niku nggih sing nomor 4 dina fitri yen para kawula wis padha poso Ramadan lan padha metu riyayane Allah taala dawuh marang malaikate saben-saben wong kang ngamal iku nuntut opahe kawula ingsun wis padha poso sak wulan lan metu krana riyayane lan nyuwun apa wae ingsun nyeksekake marang sira kabeh para malaikat yen ingsun iku wis ngapura marang para kawula ingsun iku akhirnya swara munada padha ngundangake Hemat Muhammad sira baliya laku ala nira kabeh wis ingsun ganti kebagusan wa alam bisawab al-fatihah.
mulai salli wa salim daiman abada habibi ghairi kulli wal habib alladhi syafatu wal alim minal wali mu'naim ya rabbi bil mustafa wal maqasid firlana mamada ya wasi'al karam ya arhamar bin ya arhamar rahimin wa jalal bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum Muhammad.